Ya udan ini biasanya bulan piro, Pak? Udan ini biasanya bulan piro? Udan ini loh. Biasanya nasi piro? Biasanya utasi Nasi 8 ya. Ini nasi 6 ya, kan? Nah. Tapi suwi karena udan nih. Karena udan ini ya. Suwi. Akan gelap. Anak iku ne. Ayune ciri-ciri. Nek beli di kene iku Pak. Ayahe lep. sawahnya apa? Ari. Oh, walah. Kan ada sawah kan, Mbak? Sasin. Sasin. Ini sasi 6 iki. Nggih, Mbak. Nggih, Mbak. Nggih. Ya, Pak? Ini larang di panas. Nggih. Nama siapa, Mbak? Wis ra ketok lah. Jenenge sampean sapa? Jenenge sampean sapa? Atane. Jeneng sampean sapa? Mbok. Oh, Mbok. Mbok. Kupenge ora. Kupenge ora. Mbok jere. Nggih, Mbak. Tak mampu Mbak ya. Jeneng sampean sapa? Jeneng sampean sapa? Jeneng. Iya. Asma. Sasi. Asma. Jeneng itu lho Mbak, basane Biasa nih. Nah, biasa basa Jawane. Nami sampean sinten? Lah. Go. Bagiannya Mbahku. Kupenge satu. Oh ya. Go. Kowe numpak. Go. Kalau saya Herman Prasetyo dan ini Sawahnya apa tadi? apa? Ini sawahnya paduan apa? Pari. Wayai. Hah? Wayai. Wayang ngembangi. Jebul. Sasi piro? Nasi 6 iki, Mbak. Yo, sasi. Dilengkas panen Kowe Mbak yo. Warga Desa Warurejo. Tuh. Penuh wae.